Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Matur mbah nuwun sanget. Matur nuwun sanget abakirun. Sampun hadir mulai kala wingi dalu. Mas Kangko, Mas Kluthuk, dulur kula lanang. Gus Yaman, Gus Nafi, guru saya, suhu saya, matur nuwun sampun rawuh wonten dalem kapercilan. Dan tak lupa saking Nganjuk, suwun Mbak Yu. Aku duwe Mbak Yu ayu, gampang nanggap. Oleh sing gampang nanggap nang ngono ya tak ayok-ayok nih. Mbak Lurah Samarinda, suwun MPRK, matur mbah nuwun. Mas Paijah, suwun sapa lagi pokoke kabeh. Mas Wanto Gatel, matur suwun, ora penak tel ngomong ngono ya. Bardolo pemancing andalan MPRK, tak anteni apa kuwi jenenge manukmu. Kowe rene ranggo apa titen ana kowe. Makasih semua, matur mbah nuwun. Mbok pilih wau anggenipun Ma'aman darah nenek sing nganyep ya sepurane, sebab nyucuk-nyucuk nih duit mas. Niki wau nggih alhamdulillah damel acara niki ora tek ora ragat akeh-akeh, sebab pecel saking Madiun, soto nggih saking Madiun, kerupuk puli nggih saking Madiun, terop nggih saking Madiun. Karo anak kok mbayar ora oleh. Seduhan ten iki saking Madiun. Niki kersane tangga-tangga kula ngertos bahwasanya kula niku dilahirkan dagel pertama kali nggih teng Janger niki. Jenengan tepuk tangan untuk Janger Sri Budaya Pangestu. Kula nyuwun. Lorin ngengere nggih teng Janger Bongkoran niki. Aku lak kelingan ngene iki, kelingan biyen niku wonten Pak Glenter niki, Mbah. Nah niki jenengan ngatek, Mbah. Lah niki Mbah Glenter itu senior pelawak Banyuwangi. Kula sagete ndagel nggih. Nggih niku sing ngajari. Biyen nggih anteng persane tuwek kuwisut. Nangke mbok bilih sekitar sampai kalau Janger teng Banyuwangi itu sekitar sampai jam 4 jam 5 pagi. Tapi insya Allah niki mangke sekitar jam 2 sudah selesai. Niki Janger niki paling laris teng wilayah Banyuwangi. Mbok bilih badhe ngersakne Janger niki, jenengan ningali teng YouTube mawon. Mas, tebih masalah. Umumnya yo ditanggap kok sok ndelok YouTube. Nanggap popo rene ngebis barang kok giyah aku sesuk-sesuk. Tapi alhamdulillah kalau enggak salah acara rutinan udah beberapa kali. Biasanya pengaosan kalau ngene wonten sing matur, "Cak, aku pengen sampean biyen teko apa Janger wong nggih." Akhirnya terus kula tanggapne Janger. Insyaallah tahun depan mbok bilih diparingi rezeki ingkang longgar, mangke damel acara malih khusus damel jenengan-jenengan sedayanipun. Amin. Ngoten kemawon, saderenge kula mangke mandhap wonten Pak De Marwoto, wonten Abah Tawar, wonten Gus anu Kyai Gus Yani Mayangkara, komplit pokoknya. Apa ya, jenengan minggarian Mbah, sekedap mohon Mbah. Jenengan minggarian, sekedap mohon, moga mriki. Tapono. Nyang ngono tok. Mas, koyo metu ni opo? Demit. Lah kok bebe nyapo? Nyawang cah loro bolak-balik metu. Ketua panitia, Pak. Ketua panitia sambutan raka rukaruan. GM manajemen Mbah kula. Rupamu ya boten tah.
Kaya gengoroan barang ini lo nyapa. Iki lo sampean ki. Mikmu ayo nombak lenter. Lah niku lo niku lo mpun pun. Pak. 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 Mikmu lo muni orang. Pak. Mikmu. Mik. Salah setuat. Mikmu. Mik dia dia nomeng giyanteng lho basan tuwe suka konoan kuwi lho kuwi lho mikmu lho muni apa ora wis genah tak gowo nggih pun nggih pun kene ngomong nggih nggih sampe bingung mik sing endi ta wong mike wis ilang lho kok digoleki alah keble lah wong padha kencing manis ya wis rukun wong loro padha kencing manis mbok sing rukun ketuane iki ketua kencing manis iki laku sekretaris bendaharane Pak Eden Pak Edeno wong telu nek lungguh no isine cocok-cocokan kencing manis ae wis dur-duran tapi sing ngising-ngisine Abah Kirone lha napa Pak ngising-ngisine tenan lha napa munggane panggung kok nyeker niki wis andalan tak antemne batang loro e mau tem sandale sandale apa iki lho nyeker apa? Nyeker piye niki aku sok nek tuwek yo ngene iki iso ngene iki iki ajuk swidak la iki 77 eh 77 ya 77 77 oh, sik ora sing brondol iki kok idep e renek blas lho biyen ganteng saestu niki roh aku putih resik dhuwur ombahmu e kedangan aku kendaan warung Surono keto lha nggih iki mau kon nganggo sitok tok matane. Sitok ndi? Ndap sampeyan sitok ndi? Ngantene niku kok. Sik tak jemur sik, Mas. Wis. Enak. Sambutan yo aku guyu e. Astagfirullahaladzim. Pripun? Serandane plastik. Ya ora apa-apa wong sing enteng ya kuwi. Pelawak kondang kok. Brandek serandane plastik iki. Lah timbang kowe. Apa? Ada bener banget. Isin iki lho, iki lho. Isin tuwek lambanan lucu tenan. Nyelokne sandalku plastik lagi sikile kiwa kabeh. Ya ora mungkin. Sikile iso kiwa kabeh. Sikil sikilmu sing kiwa ndi? Sing kiwa. Sing kiwa. Heeh. Kuwi lho. Iki kae lho. Lah sikilmu sing sebelahe tengen. Ya, iki. Lah kiwa kabeh. Kiwa kabeh. Kiwa kabeh. Ajaib. Ajaib. Ajaib tenan. Seto sampean ki krungu apa ora? Lho sing budhek dheke lho kok sing dilokne aku. Maksud e ki amanah ditakoki to, Pak? Lah iya. Sikilmu sing kiwa ndi? Iki. Lah sing sisih tengen. Iki. Lah kiwa kabeh. Lho. Sing kiwa ndi? Iki nyok. Sing sisih tengen. Iki nah iki wong kabeh. Oh shit. Lemu takon piye? Lemu takon iki piye? Atuh atuh atuh. Tuwek-tuwek nepatu ya ngono. Kuwi yen lucu ya. Atuh atuh atuh. Atuh. Tapi aku gak ngono kok. Aduh. Iya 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 iya. Iku ceng cererererer. Saking dituthuki iki. Iki wonten jogetane Pak Glenter lho sing luar biasa niku wonten. Mesane dagelan sing kingko lho. Nyapa? Nguri iki kok enek dagelane apa ora? Enek. Ditokne saiki ben modar. Ya jale. Sepelane. Iki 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 piye piye ndelok sampean ayo sendere ayo luput pro kok ya luput nek luput dhewe we Pak we Pak ndelok sing bener sing jan teko iki atuh atuh iki lara iki ora muni. Boyan bali boyan. Wates iki boyan. Kuwi ya karek sikile tok. Kuwi ngono kuwi. Sikile ya wis ora muni. Wis ora muni. Ya karek glantong, glantong. Wong sambutan iki. Nggih. Kok iso kowe iki ketua panitia. Nggih.
sing mau lapor nih kegiatan surat iki apa? Entah epiro. Isu mau apa? Anu apa? Keuangan dari mana? Lagi dari pihak manajemen. Oke, manajemen. Sing mau lapor nih yo kegiatan selama iki. Kok iso sambutane tuan rumah mau nggu kabeh. Ya aku bingung aku ya, Man. Baleni nek ngono. Lah wis mau wis enggak usah diulang. Sesuk surat nek. Ya sesuk rong dino no. Sesuk. Wong iki mesti dengingi kok. Nyapa? Lah yang piye wong jare mang cumpen. Lah ra cumpen piye lho ancane iki teko Madiun. Iki kok Madiun iki guruku Madiun, mangan Madiun. Sampean nggo apa iki mono? Sapa? Sampean. Bisa kita ngomong ngono barengnya nyang apa? Ngisi-ngisi ini. Teko-teko kon ngerok. Dek gowo masuk angin kuwi. Kerokan. Sadawane dalan mabuk. Sesuk-sesuk sepedaan larine, Pak. Adoh Banyuwangi Blitar kok sepedaan. Nek numpak bis kan mabuk. Kendaraan tertutup mabuk. Mabuk. Dijemput dosa. Kayak gue dek. Wes, apa pun wae. Jadi bangku lu wong di anu. Apa truk? Apa truk tempatne ban dosa. Aja, aja. Ampun, ampun. Cek suwi, aja. Apa? Loh, aja mati garing e. Set to. Dadi garing tak kandani. Rasa mati, roh garing ngono ae. Apa lho kuwi? Urung enek lho ki. Pripun? Wong mati garing urung enek. Aku tak ngomong dhisik. Ngomong apa? Saya mau bicara. Silakan. Ya. Makanya Anda-anda ini jangan sapa nyeribui. Ya kita kan itu nyeribui. Ngurusui. Kita mendengarkan. Lah apalagi kita ini main di desa Karang sini. Karang sono, Karang sono. Sono. Kowe ngerti bahasa apa ora? Ngerti. Karang sono iso sono lah ning kene. Karang sini. Ya wes, ya wes. Manut sing tuwek. Memang kita begitu. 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 Tu. Begitu. Begitu kuwi nek rono, nek rene begitu. Ya ya wes. Sepelan lawas takutne iki lho. Apa-apa. Iki lho, Pak. Daya ingate masih cemerlang. Ya, apa masih ingat? Lho ingat. Oh. Berarti belum. Mengapa tidak? Memang kita akan harus bagaimana? Maka dari itu Anda jangan sembarangan. Kok kaninga ya? Bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya. Waiting tresno soko kulin. Bahasa Jerman mengatakan. Iya. Becek ketitik olo ketoro. Sepelan lawas meneng ya tak tutne. Tak tutne. Kowe ora duwe ya. Ya kita delok. Caloro iki ora duwe. Meneh gawe grup dhewe. Awake dhewe grupe koma CS. Apa? Hukum karma. Terah umur sampean iki wayah lucu-lucune. Matamu e. Lucu-lucune. Mangke bayi no piye? Ngawur ya, ya, lucu-lucu ora ajar. Ngono. Pancane bener. Ha. Iki biyen urung lahir wis ndagel iki. Niki. Ya begaka sih. Lah sampean kok ngertos? Lah iki mboke urung rabi wis ndagel lho. Tetep urung lahir wis ndagel malah dhek urung rabi iki wis ndagel. Berarti stres. Iso. Iki tekane. Sinten, Pak? Ya sing kaya Yogya. Oh iya. Oke. Dito, Pak Dito. Pak D. Marwoto dari Yogyakarta. Jadi, yo, neng di topong ni. Tang putih. Tasik tang anum riko. Pilot. Wes ben. Engko kau teliso. Kengko paling buntel isoto. Buntel isu kau pecel. Pokoknya tenan kae. Malah neng kono, ora neng kene. Ono. Pun ngatang di. Ayo, mulai mana? Ayo toprak. Eka toprak. Janger. Seni Janger Sri Budaya Pangestu pimpinan kilo S. BP setia Bapak Percil. Setia Bapak Percil. Iki banyak aku mbiyen kuwi. Setia Bapak. Kan jane kan Sri Budaya Pangestu. Bose punten wes ora karo aku. SBP setia Bapak Percil iki wis grup. Oh, SB BP. Ngoten balak mriki. Niki mangke wonten lagune, ceritane enek sing dibong, ndase diketok komplit iki kok. Aku wis roh nang kono wis latihan bacok-bacokan.
Iki cangir apa pembunuhan? Diwacok bacokan ning nguri gak karo-karuan ge. Nggih. Jaman bae. Ah wis ta. Ayo dimulai won. Apa nih? Iki lho cangir iki lho dimulai. Lah matamu iki wis mulai lho. Ora. Maksudnya iki kok lho. Budaya ya matur sing wis kirim kiri anu bunga, bunga ucapan. Yeah. Bunga ucapan sak menuh kae teko Kohan Candra Kanugrahan. Nggih, matur mbah nuwun. Sampurna Mas Wanto. Mas Wanto. Kabeh Mas Edi. Mas Edi. Wonten Mas Edi Jaya Motor. Lah iya. LKI. Habis kabeh. Wah, komplit. Ngono lho. Apa kira niki? Pripun? Peseng salak meneng ngene Cak Percil. Fotoku dipasang. Iya, sesuk-sesuk tak karo dheke. Lha iki lho, ora foto ni. Tapi matane ditutup. Ora. Foto ni? Foto ni di? Lah iki tak foto ni? Lah iki. Oh iki abae kaya sampean berarti. Iki kono awakmu. Kaya ngopo kaya barang ini. Eh kalo Pak Dito, Pak Dito. Lah di. Pak Dimarwoto. Ayo. Pak Di. Wong wayah ya anu ya. Neng di. Iya sing tua-tua itu tak lupo ni. Di to. Isik persenangan trini. Sobek. Kau metu bareng tengah-tengah. Iya tengah-tengah misalnya Pak Dito. Alhamdulillah. Bunga ucapan ya toh matur nuwun tamu-tamu TikToker rawuh nggih ya toh sing urung pecah ya rawuh pecah heeh terus iki keluarga Kediri iki nganjuk Pak nganjuk dengenane lagi nanggap awake dhewe jumoblong sampun rawuh dalem Ngayuk Jakarta niku Pak iring ana Mas iring ana ini yang ngendih itu mau manggih ini kalau yang ngendih randa ngomong wapok sabar iya ini orang takut geger Pak diomongi mau ini salah si jay yang munggah nih loro-loro ini munggah mesti geger yang duur masa ini yang latihan iya ini dek iya ngomong saya dulu dek ini tengah dek gue kan lungong lungong di orang renek orang nanggap kan lungong iki anak iyo neng kene deh ngomong saya dulu kau contoh yang buriku iya ora mana sombong ora rambut disemir gaya kau jorai sih demi setubek rambut disemir wong tuwek kuper kurang pergaulan iki jenenge dibrecing apa kenapa apa bleaching wong iki kaya aku iki lho opanane. Ki delan iki. Masalah. Iki ora disemir malah dirondap. Obat suket malan. Kene lho. Ade, kong de. Matur de, mari ditutup terus mulai de. Mulai. De. Pak De. Ditutup terus mulai ben iki. Sing jujur apa ki apane? Ditutup iki lho, ngobrol iki lho ditutup. Wah, carane. Carane ndang anu, pembukaan iki. Heh? Romo tawar. Tawar. Romo tawar. Monggo. Rumpuk ning kene pisan. Monggo, Mingga. Iki malah mubalek kondang iki. Ya dagelan yo. Diracun bare panggah urip tawar iki. Heeh. Iya. Endi diunggahne? Nang ndi? Ndi dampyak ya pak debak juga nih ya apa ben podo kenal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah yo tegis. Serius. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kira sampean mau tegas lho. Tawapuk rabi. Iki lho. Iki yang ngomong. Awas, Pak. Aduh. Dan
Ini deh sekarang aku ya, sekarang aku kini. Radek lampu nih nengi. Iki bian bapake Proborini. Yeah. Bian. Saiki. Saya kira di partai ini kau alu. Saking bu, bapake sapa? Man ahabba an yubun satu lahu fi rizkihi ayun salahu fi asarihi fal yasir rohimah. Artine mbo. Awur ae. Yo mesti artine opo? Para bapak, para ibu ingkang rawuh dalem nika. Hatur nuwun. Artine. Oh ya bener ra dikeplekne bener iki wong tuwa iki. Mas iki artine iki opo lho, Dik? Wis gak usah ngono. Man sapa sapane wong sing gelem silaturahim nggih bakal dijembarno rezekine amin dipandangno umure amin sapa sing medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata qati'ur rahim wong medhot silaturahim gak banggal gak bakal munggah swarga nggih jare ini sapa jare supir-supir aku tetep iso ngumpani yo nek gak iki sing ngumpani gak kene iku. Bengi iki wis tenan. Malam ini tidak akan gelap. Apa nek gangguan diesel? Diesel listrik mati gak gangguan gelap. Satu dapat bantuan genset dari Banyuwangi. Nuwun sewu. Genset lah. Nomor 2 kok Sidoarjo. Wes iki kok mesti padah. Padah niki. Oh. Ngene dina ngunekke aku rambuté disemir. Aku malah disemir butake disemir. Ngono. Ya wes, ayo tutup. Mulai. Sing mulai iki lapane. Iki kan anu tutupan kesenian. Yo. Kita didatangkan kesenian jengger. Banyuwangi itu janger ora jengger janger aku sing bodoh ya kowe lho janger iki nek bahasa Indonesia nek diwasa bahasa Inggris ya jengger wah apa iki opo kowe lemu kondang mek bejo iya jengger ayo kowe bener ayo tutup ayo wis sing nutup tahun ngarep suro ketemu suruhan tahun ngarep lebih hebat amin Pak Glenter dadi ratu sok tahun ngarep nutut ora ora sar wis sampean ngene cak gak usah kuwatir nek abahe krungu ning ngono sampeyan mau si otowo sampe nganggo celana iki sikile diangkat situ ide iso iki kon ngangkat situ nek ora ayo kelire muruh deh apa kamu wah kali ya aku wae sing ngerek aku wah sing ngerek iki lho matane hei wis siap hei aja dibuka sik genajek bodho madang ngono lho ayo piye adegan pertama kuburan yo. Mudun Mbak, mudun durung, durung. Urung wayah. Urung wayah iso mok kerek lu matamu. Kerek iki kemalan temen iki. Kowe ngerti apa ora peraturane janger? Pripun, Pak? Ngono kuwi enek waktune dhewe-dhewe. Mun nek kene wis mak bieng jrot. Anjane matane gak nontok. Bieng jrot matamu. Kowe jek bieng. Bieng. Urung jrot. Jrot. Bieng jrot. Bieng jrot. Nang omah yo jek bieng. Jrot tok. Kok iso kaya ngono piye? Mbok bieng gak ngono. Ayo. Guys, ketemu. Surantan ngarep. Salam hormat kagem para tamu undangan. Oke. Yuk. Ayo kaya ngono. Sing ngon sapa? Sing ngon sapa? Aku tak dhisik. Aja ngono kon. Diawur ae kon iki Banyuwangi tak tekan undang main. Sekali lagi kasih tepuk tangan yang meriah untuk tamu-tamu kita di segala penyegaran yang luar biasa. Thank you.
Monggo Mas Nana. Matur nembah nuwun. Iki titipane Mas Wanto. Mas Wanto gatel mau iki titipane. Kirun nek rasa iki ngono jarene arepe nanggap SBP digawe ning Medion. Ah bohong. Gak suka aku. Kok glubrut kaya ngene apa to bah niki wae ya. Jujur e aku ora nggawa anu glepot, Nduk. Aku saiki nek mangan kecer kabeh. Oh nggih. Ya Allah. Untune kene kene ra enak. Dadi mak mboten beto TF mawon kok. Kula paringi nomor rekening nggih. Transfer to bah. Wong oh, aku ora ngerti bang kok. Jujur. Ngertine bang-bang tut. Lho, iki lho ora enak iki. Lho. Mboten napa-napa, kula mboten nyuwun. Meng... Dipun rawuhi Abah Kirun sesuatu banget lah ceblok. Aku mung rumangsaku nggawa. Nggih. Bareng ngene kok ilang to ning ndi? Kula pandhasi nggih. Banyolan lawas. Aku mung nggawa dhuwit lho. Lho. Bareng ngene kok ilang. Lah niku, songke songke paringke kula mawon. Apa? Songko. Mah. Mbok kuwi sak kupluk gedine sak meneh guys, mbeweh. Benten kali kula. Apa? Ora doyan, Nduk. Paling nyapul kuwi. Mumpun boten doyan. Sak karepku to. Wong mampu padak niku kowe. Kowe pira? Pira? 100 titipane Wanto. Makili mboke mamu kuwi lho. Mboke dijaya montor enek. Yukarmi, kanca kula was pengremo top kuwi. Saiki mbuci nggo ngremo jere nggo gantung sikil nguyuh wis gak iso. Percil pira? 50, Pak. Gelem 20 ra gelem yo 20. Di dobel mawon. Dobel piye lek? Dobel 3. Ya kan kadang jenengan gak aku gak akeh ora apa-apa, 40 ae. Ha kecuali oleh ngambung sitok-sitok tak. Apa? Diambung jal milih sing pundi. Diambung aja wis ora iso piye-piye le, Nduk. Suwidak dhuwur aku nanu karo kowe. Kowe 50 aku nyidal lho. Karo mangsa. Pacak 10 ae dipikir. Bayu, Bayu Siti. Suwun ya, Mbak. Matur nuwun. Iki dulur-dulurku kabeh ngene ya cah iki serane kowe iki meneh nggonku kan mangan ping 3. Aku jaluk tulung. Kowe mosok ora ikhlas kok mosok mbok sik tak urus mangan ping 3 wong soto karo pecel kok nggonku lho. Iki ya tetep tak urus karo mangsamu. Lali aku digawakne jajan iki akeh padahal kur tak gawakne kerdus apa ki sambel pecel karo bulder. Lah kok le baleni ning mobilku go wedangi pirang-pirang ning mobilku. Akhire ya tak go muleh kok. Jane arep diwehne kowe tak cegat. Lah kok ngono sampean karo murid? Apa? Wawet kene aku ya ben ning nggonku nyapa kok iso ning omble sampean iki lho. Kowe iki kok nesu ki nyapa? Lah iki ya pengen kei aku layak nggonku glotang. Ndek ingin pamari kok mulih kok nganjuk. Aku apa salah? Ya genah kleru wong kuwi lak nggenku ya nggenku, ngene sampean ngene sampean. Lah salahmu. Kowe ra nulisi. Mas percaya menerima sore kok rumah saku arep glot ae karuan ngono lho. Iki nek karo aku ra tau jodoh. Oh nggih to. Mas. Layak wis bar porong nek wis bar nduro Mas gantian sing nyawer Mas. Juragan minyak PPO. Aku ketua panitia nek ra nyawer isin sama pemain. Ya. Wah, ya. Rupane koyo kotak amal kate. Iki anu niki baca niki kula selane ning pimpinane nggih kersane didum sedayanipun Mas punten endi? Lah iki pimpinane ketua panitia iki. Mas aja percaya karo aja ora percaya karo panitia kuwi. Hatange ge opo lho. Eh, kowe aja karo percaya karo calon. Iki sing sitok omahe lunas, sitok mobile urung. Iku bablas sing kristetan iki. Percaya tenan aku. Sik ya, sik. Sik. Berkah selalu, berkah selalu. Sik, wis dan ki. Wis matur nuwun tepuk tangan cah untuk Mbak Siti. Lah kene Mbak, matur
mbak nuwun. Lah lah lah. Lah kok pimpinane kok Samsudin. Sapa sing metu? Iki pimpinane, Pak. Allah Allah yo yo aja percaya karo iki. Pokoke bengi aja. Nyoba iki teko gene Mbak Siti, teko teko PO, panitia. Miko, iki trantung sik. Aku yo ora percaya. Wes. Ah, panjak ban kae komplit Gus Bu. Saman piye wonge pira? Heeh, didum. Terus tas mulai modeleh ning ndi? Tas e dhek iki. Mas, Mas Hengki. Pripun? Sias nyawen apa mboten? Pinten iki? 046 2. Sing nang mburi loro, Mas. 11. Piye? Satu meroto. Piye? Terun. Piro kuwi? Lho 50an, Mbak. 50, Mbak. Cek aku. Mbak nuwun Mas Hengki. Aku wis widak. Atur Eh, lah kok mung papat tok, lah liyane. Eh, balekno sik kok kurang to. Mau tak hitung pas sih. Masih dong. Masa gak sida, Mas? 0 lutat. Tuh, aku 9 10 11 11. Sing mok wae piro ndelok. 50an, Mbak. Kowe nek ra Pun niki titip mawon nggih, kirangane benjing. Ditangane isin. Oh alah. Eh Adam, aja ngisin aku. Perwakilan GM manajemen mesti rata. Ya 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 ya. Maten mbah nuwun Mas Lendeng. Probor ini ya munggah. Makasih sayang. Munggah no probor dilawan probor ini. Cah kene. Nyapa to, Heng? Nyapa munggah neh, Mas? Nggih, isih turah iki lho, Mas. Ngene iki lho isih turah. Kalau urung. Mbak, sing tak wene nih sampean mau piro, Mbak? Ya Mas tak balekne mudino. Masa urung? Anu kaken 50 tibae tunggu susune anakku ya, Mbak. Nyapa? Ya balekno lho, Lho kok balekno. Piye, wis? Mas, rampung. Enek jule berat, Mas. Eh, yo ra. Eh. Probo nyawer to. Heeh. Tawar ngelapi lo. Nelongso. Nelongso, Prab. Sambat mesti. Eh, yo aku ora tau dicadong kok, Mas. Wong nangis iki. Nembang sitok engkas sak lagu ae. Request me lagu apa mau? Joget sing apik. Mari ngono lakone ndang di. Lakone ndang di nyanyi. Ya. Aku request Basen. Tanah kelahiran mandape ten Perawan Gintangan. Saget. Aku ya request lesung jumenglung mudune Himalaya. Kaya tayub tuh. Tayub tuban kuwi. Dudu iki 8 irama saget Mbak. Hei. Hei. Mboten. Tanah kelahiran ya. Tanah kelahiran nggih. Oke. Ya wes. Heeh. Eh la le le. Kuwi ta? Gye. Oh alah ya ya wes ya. Wes. Eh? Oh Mbak Deni Beng. Oh ya wes berarti gue mau tebokne langsung wae. Nyomong kok. Ya. Sik iki. Iki turah 20. Wes, ayo.